Jeng aturaken sugeng si sonten menjelang sonten iki. Heeh, saiki jam piro, Mas? Ora usah nilik-nilik jam wis ngoten nggih. Intine niki luar biasa tamu undang tampur tamune iki to. Kadah banget niki. Pokoke ya aku mau Mas aku nek tamune semene kae ya aku pokoke ora ujar kawal pokoke aku arep minggat. Arek nanti? Mbok yo sing Ya pokoke lunga kok ndak nek aku nang kene kok aku ora sore balekke ngono kuwi lho Mas. Iki ngon jenengan apa piye kok rumangsane ngoten to lah jan. Nggih niki luar biasa katur kunjuk. Lah semene kae semelengeren aku balekke esuk Mas. Balekke napa? Balekke iku. Nggih. Niki wau enten sik nyuwun nganu Mbak, kesayangan. Oh, kesayangan. Nggih, kesayangan. Nggih, kesayangane niki Mas Subekti. Nggih. Dito Prabaswara kesayangannya Ibu Mary Widya Stuti kalian Bapak Andi Wiranto. Nggih, mugi-mugi dados lari ingkang soleh, ngabekti dumateng tiyang sepuh kekalihipun, minggahipun berbakti kangge apa kuwi jenenge? Nggih, lan minggahipun lan bangsi. Kepiye to? Nusa lan bangsa ngoten nggih. Ya nek ngono kuwi lah basa campur aduk mboten kira. Nggih nuwun sewu Pak Bu nggih. Bapak-bapak niki jan kula gek sepindah niki munggah panggung jan. Pak niki rada Entrutuk, Pak. Biasane kula namung tiyang ngarit nggawa bager. Oh nggih, kula nggih kuli kula niki, Pak. Kuli nopo? Drep. Heeh. Kuli tandur. Arek saiki pos esuk. Ya engko sore wae apa, Mas? Ya ora apa, ya wis balik wae yuk. Ya wis balik ya. Ya ora ngono kuwi kok. Monggo, Mas. Apa ki mau kesayangan? Jare kesayangan. Kagem ya sepening swasana. Nggih. Lumantar Dewi Karya. Penak tenan iki lho, Mbak. Sone. Penak, Mas. Penak nggih. Heeh. Murti Audio. Penak iki kok kon go Bali jare. Heeh, digo Bali. Nggih, Bapak operatore wau. Spesial ya kesayangan kagem para rawuh lan ugi ingkang mengku gati jeneng menika Bapak Andi Wiranto. Soting. Alah rai kaya luwak ngene kok. Rungokno iki ya, Mbak. Ya, Mas. Limas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki. Ya mbah ora ngerti. Suwe ra krungu pawartanganmu bingung rasane nandang rindu. Ayo apa enak tenan iki. Podu aku ra ngemes ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Ayo, slow, Amin. Dolala Dewi Karya. Murti Audio Sound System. Mas Jemi. Ada Mbak Rini. Oh,
Dimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu enak tenan iki ora ndek paketan janji suci ngendikan wingi kurang ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang kalem jogone slow kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke ning pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang jalan kurang ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Siatarakan sugeng rawuh dumateng para tamu-tamu yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Luar biasa Mbak kesempatan ekstra sore hari ini Ya. luar biasa pokoknya ini.